sallallahu alaihi wasallam wa alihi wa sahbihi wa Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum. Sahurah Bagola Al-Hasan Al-Karabi. Bagola lan ngucap sapa Al-Hasanu Al-Karabi. Itu minna bengsun ma'asyafi'i Saka minna syafi'i Khaira laylatin Di dalam punjul Saka sawang Laylatin orang sawangnya dalam hati beberapa hari. Bagaimana nuliono sapa asyafi'i Ibu yusoli sholat sapa asyafi'i Nahwan yang dalam kira-kirane min sulusil laili saking sepertelune wengi. Seperti dasar malam dan sholat. Mama ro'aitu nuli ora-ora ingsun guru Asyafi'i yazidu halin nambahi sapa Asyafi'i ala khamsina ing atase 50 apane ayatan ayat. Fa'idha aksara nuli dalem nalikane ngakehake sapa Asyafi'i kami ada ayatin monggo 100 ayat. Bahkan alana sapa Asyafi'i itu la yamurru ora lewat sapa Asyafi'i di ayati rahmatin kelawan 100 ayat di ayati rahmatin kelawan ayate tentang azab jaluk raksa jaluk perlindungan wa sa'ala lan nyuwun sapa Asyafi'i an-najata ing keselamatan. Otomatis yo maring awake dhewe sik linafsihi maring awak dhewe ne Asyafi'i. Aja lali nak ndonga kuwi ndonga gaya awake dhewe. Ning ndonga sing paling apik paling utama kuwi nyuwun supaya ne awake dhewe diubah dadi wong sing luwih apik. Sadurunge njaluk warna-warna penjaluk supaya ne awake dadi luwih apik. Apik sekabehan. Apik kelakuane, apik omongane, apik pikirane, apik atine. Jaluk warna-warna ning kok ora dadi wong apik, rusak kabeh dunya. Walil mukminin lan maring pira-pira wong mukmin. Wong mukmin kudu didongakake ora egois. Wa ka'anna majmu'a lan kaya setuhune dikumpulake lalu maring Asyafi'i apa ar-raja'u harapan wal khaufu lan wedi. Ini mengajarkan prinsip hidup Imam Asyafi'i itu seimbang antarane roja lan khauf, antarane nalikane nemu ayat tentang rahmat Gusti Allah, maghfirah Gusti Allah bakal donga. Nalikane nerangake tentang ayat azab yo bakal donga. Donga riye? Piye mahane antarane ar-raja karo al-khauf? Iku seni sing iso ngelola awake dhewe. Boten saged kula njenengan sedaya nyonto wong liya angel. Sing iso ngelola kuwi awake dhewe. Sing iso menyeimbangkan diri kita sendiri. Gampangane kaya kula ya sedaya numpak motor, numpak mobil. Roja iku kaya dene gas, kok iku kaya dene rem. Kapan wayahe ngegas, kapan wayahe tok gas terus ya nyamari, tok rem terus ya kapan pelan
kuning. Yo kudu imbang, kadang yo ngegas, kadang ora. Lah sing ngerti sapa? Yo sing numpak motor kuwi, yo sing ngendah. Lah yo padha awake dhewe sing ngerti. Boten saged nyonto kaya wong liya boten saged. Sing iso ngerti awake dhewe. Kapan kudu mlaku, kapan kudu tok rentok kendah. Lah maan hale bareng-bareng. Yang wis ngono kuwi nalikane kula nyusul iso nyonto antarane rojak lan khofi iki fandur monggo angen-angen sira kaifa hale kepiye ya dulu nuduhake apa iktisaru ngringkese asyafi'i ala khamsina ing atase 50 apane ayatan-ayate ala tabakhurihi ing atase banget ngalini asyafi'i bahrun maknane segoro laut tabakhur iki maknane ngilmune wis luas wis jero kaya dene laut fi asraril qur'ani ing dalem pira-pira rahasiane Al-Qur'an. Ya, mergo Imam Syafi'i itu hafal Al-Qur'an, orang mau ngapal tok, tapi yo paham isine. Paham asbabul nuzul, paham tafsire, paham sedaya ora mau ngapal-apal tok. Wa tadabburi lan nangen-nangene Asy-Syafi'i fiha ing dalem asrarul Qur'an. Jadi dia nenang. Ulanya sedaya kadang niku ndheres Al-Qur'an, maca Al-Qur'an. Bulan terang. Pokoke patas. Cepat cepat. Lek paling cepat rampung berarti paling apik. Ya kok apik ngoten niku. Nek yo kudu dia nenangen gawe pelajaran. Iki karepe Gusti Allah ndawuh gaya iki apa maksude ora biar terbanterang maca ora balapan lha kok balapan apa pun maca Al-Qur'an kok bulan raka rumah nganti nyimir nganti lanyah nganti apal berarti iki bar maca ayat iki kon neruske iso mergo saking sering terus ning kadang kelakuan ora kaya kelakuan nalikane dene maca Al-Qur'an ora sesuai sing jauh dening Gusti ora sesuai sing diperintahke dening Gusti Allah. Ya padha apa mung ning lambe tok mandheg ning Qur'an ora tembus tekan ati. Kami mulai dilatih mulai saiki mulai sakiki aja lali jenengan ngaji jenengan maca Al-Qur'an wiridan jaga istighosah donga kuwi aja mung cangkem tok tapi usahakan untuk sampai di hati. Orang cepat-cepat ngambung nopo boleh sedaya kok. Maca Al-Qur'an bulan terbanterang nek ora ditabah dulu. Orang yang nanya, orang jibuk pelajaran saka sing didhawuhke dening Gusti Allah. Wa qala ngucap sapa Asy-Syafi'i man Asy-Syafi'i Masyabi itu rata warang ingsun mundusi ka asrota awet semangsane 16 apane sanatan tahun luar biasa Imam Masyabi termasuk semuanya awake dhewe contoh nah awake dhewe kata Imam Masyabi sithik Imam Syafi'i niku warake sithik nah awake dhewe sithik-sithik sedina iso mangan ping 4 nganti ping 5. Mergo apa? Lah niki didhawuhake, kan umur 16 tahun Imam Syafi'i niku ora kawat. Mergo nek kawareken iku rapit. Li ana Syafi'i karena setuhune warak iku yukilu ngebotake apa? Syafi'i al-badana ing awak, iku terus. Mergo lemak yang berlebihan nanti akan memberatkan bobot tubuh. Ora bobot ilmune sing tambah, ning bobot awake sing bertambah. Keliru ngoten niku. Nah iso iku kudu ilmune sing saya tambah ora bobot awake sing saya tambah. Boleh dibuktikan wong lemu ngono kuwi kon obah, kon olahraga mesti hawane aras ora sah angel-angel jauh balapan melayu rasa ado-ado 50 meter nganti 100
meter. Lak ngos-ngosan langsung, ora suwe mesti langsung apa mangan. Mergo napa? Wong lemu kok gampang mangane gampang wae mergo apa? Iku sebetulnya ing awak itu dhewe iku kaya dene ada sesuatu yang memprogram, otak itu memprogram. Nak ngeleh kudu kok turuti yo pun jaluk ngono terus wetenge ngawi-ngawi kadang wetenge apa? Ronjongan wetenge muni krujuk. Lah kuwi mau tandane ngoten itu wae. Sebetulnya tubuh itu bisa memprogram dengan sendiri. Misalkan sedina mau mangan sepisan, sedina mau mangan ping pindho, niku tubuh bisa menerima. Mergo pergawe dhewe sering nak ngeleh langsung dipakani, ya respon tubuh nanti demikian. Dia pengen ngeleh langsung lek kudu apa mangan. Ngeleh langsung kudu napa mangan. Makane enten tirakate wong dhisik-dhisik ngoten niku memang mangane niku sithik. Ora sithik-sithik mangan, tapi memang betul-betul mangane apa sithik. Nganti direwangi muke, nganti direwangi krowot. Ora liya apa yo ngendeleni awak ben apa ben awak iki ora kakean lemak. Mergo wong nek kakean lemak dadi lakone apa helene aras helene napa mas. Bismillahirrahmanirrahim. Wayu kosilang ngatosake apa sabit alqalba ing ati to dadi ati atos. Kok iso lho sakit to. Sing ngono ning pikirane ning atine mangan karo mangan. Besok wis sarapan, awan tuku mangan meleh. Sore ngono kuwi tuku jajan, bengi ana sing goreng lewat, temene yang lewat ya tuku meneh. Rodok wengi engko sing ngeleh godhog mie. Kapan awake iki kok dipakani terus, dimanja terus suwe-suwe saya tambah bobote, lemake saya tambah suwe-suwe awake saya melah. Saya lemu, kakean apa-apa nek kakean ora apik, kakean nang ya ora apik. Wayu zilu lan ngilangake apa sapi al-fatonata ing cerdas. Kok saged yuzilul fatona ya mergo nak wong lemu sing awake gede-gede ngono kuwi meh apa-apa aras-arasen kadang nganti sinau yo aras-arasen, ngaji yo aras-arasen, obah yo aras-arasen. Piye meh entuk kecerdasan? Wong apa-apa kuwi wegah apa-apa aras-arasen. Waya jlibu lan narik apa sabe anama ing turu. Ora turu wong biasane sing lemu-lemu. Kanca-kancamu sing lemu-lemu ngono niku rak biasane wonge gampang turu. Ana istilah penyakit borok kuwi apa? Tiba langsung. Wis ngene iki. Biasane penyakite wong nek wis wareg engko mesti apa? Mangan turu. Gendeng setengah tahun bledak tenan awake. Sing mone guring ngono kuwi mergo kebiasaane ora apik, bar mangan langsung apa turu. Mangan langsung turu. Ora gendeng setahun ngoten niku lho, apa iso mundak 20 nanti 30 kilo. Koncone pangklih bali omane wong tuwane ya pangklih dhisik kowe iki. Lebune pondok anyaran kuru saiki kok golek malah lembune kaya wayu dok diulang ngatesake apa sabit sobaru engkong sing duweni sabit anil ibadah iki saking ibadah rasa-rasen meh apa wae mesti males sing awake ideal ngono kuwi ibadah napa mawon dilakon. Apa meneh wayah Ramadan ngono kuwi. Ketok bulanget stamina. Nek wong sing gering-gering ngono kuwi tarawih sakset-sakset kuat. Tapi nek sing lemu leren dhisik. Kadang ngos-ngosan dhisik. Lha apa? Kelemon awake ora kuat gawa awak. Mergo ning dhuwur mau didhawuhake li atas syabi'a
yufilul badan. Utamane iki kuwi aku masih. Nek pola piye model piye mesti awak iki aras-arasan. Ya terus pripun supaya luwih ideal ya sing iso ngatur awake dhewe, sing iso ngatur awake dhewe. Aja mung dia tok ning ora dibarengi karo sing jenenge olahraga. Urip niku kudu telu berjalan imbang mergo 3 itu angka keseimbangan. Antarane olah pikir, jak ngaji ngeten iki. Antarane olah rasa, dijak wiridan, dijak mujahadah, dijak istighosah. Jak sholat, ini olah rasa, ibadah ini olah rasa. Lah ngajinya itu niki olah pikir. Lah olah badan nih, olahraga, olah badan, olahraga itu penting. Kok mulai setuju kali olahraga, orang sana ngenteni tuwa umur 30 tahun ngono mesti gue wis kebak nyakit awak ora tahu obat. Bahaya makanya dibiasake mumpung sendong iki kudu sregep sing jenenge olahraga. Minimal ngoten niku sedina sak jam. Ngaji paling ora sedina ya sak jam dibagilah. Nah, Imam Naswawi kan nggawaake sepertiga malam itu dibagi peng telu sedina sewengi ngono kuwi sing wengi dibagi telu. Gawe apa? Gawe sholat, gawe belajar, karo gawe istirahat. Nah, awake dhewe ngono kok wabot, kira-kira kok abot yo minimal lah sedina kuwi dibagi telu. Jipuk mawon 3 jam, sing sak jam gawe ngaji, gawe muta, sing nomor 2 gawe wiridan. Yo ora kudu langsung sak jam yo dibagi-bagi kok 10 menit, engko selang waktu mulai 15 menit nganti sak jam. Lah sing sak jam meneh iki gawe olahraga. Lha kira-kira sing ngaji dilakoni, sing sak jam gawe olah rasa dilakoni, nek sing kira-kira gawe olahraga niki sering dilakoni napa mboten? Keter jarang dilakoni. Yo padahal itu tubuh itu butuh hak untuk menerima sing jenenge olahraga. Bismillahirrahmanirrahim. Jadi antarane supaya ning kuat anggone olahraga, timbalike ning mindset awake dhewe, ning pola pikire awake dhewe tur aja kakean mangan. Mangane sing sithik aja dibalik, sithik-sithik mangan. Sithik-sithik mangan, tangi turu langsung sing digoleki mangan. Nah, aktivitas ning sekolah langsung sing digoleki mangan. Istirahat sing digoleki balik sekolah sing dipikirke tangi turu meneh sing dipikir mangan diitung sedina sewengi mangan ngono iso ping 4 ping 5 bahkan iso ping 6. Pripun anggone kula yen sedaya iso ngendhaleni awak kok dadakan mangan wae ora iso ngendhaleni. Kudu dikendhaleni ngoten niku. Ida torohain dalem nalikane buang. Inggih. Manjur memangan sapa sira ila hikmatihi maring hikmahe sibah. Sabi ila hikmatihi maring hikmahe sabi. Fi dzikri afatis sabah. Fi dzikri afatis sabia. Ing dalem nutur pira-pira bahayane warak. Iki mau didhawuhake bahaya-bahayane pewaragen sing berlebihan ora apik sedawuhe dening Imam Syafi'i. Sing pertama paling utama dasar mesti napa dadeke awake dadi abot. Sing keloro ngantosake ati, sing nomor 3 dadekake ora tambah pinter, sing nomor 4 dadekake ngantukan utawa ora turu. Jelas yo bener tenan. Wong lemu bebahane biasane iki wangele ra kuat. Gering-gering ngoten niku ngono kuwi dibuka langsung tangi bedah ngono kuwi. Nak sing lemu buka molat-molet dhisik. Jan ono kudu lungguh dhisik, mbek deklak-dekluk ngene iki. Kadang mbek turu madhep mbek sendhean mati. Sing ngono kuwi mergo apa? Nggo awake wae kabotan. Meh tangi wae kangelan kudu seminggu dhisik, tangane kudu ngene bisa, tak kering-kering ngono kok langsung break langsung tahan. Nah, tapi nak sing lemu butuh stamina ekstra untuk mengangkat tubuhnya.
sekotang itu kuwi mau. Suma fi jadi nuling dalam teman-teman ini Asy-Syafi'i fil ibadah ing dalam ibadah. Nek pengen apa-apa enteng, apa-apa gampang, lakoni itu minjak napa mawon niku datang aja kakean mangan. Mangan sak cukupe. Mangan sak cukupe, ora usah berlebihan. Intorana jumadaan buang apa Asy-Syafi'i. Asy-Syafi'i warek li ajza karena arah ibadah. Kenapa Imam Asy-Syafi'i ini menghindari untuk kenyang berlebihan utawa menghindari lapar, mergo penting sing jenenge ibadah. Lha sing pikirane awake dhewe iki kira apa nek pikirane ibadah ya ngelayo wayang ibadah ya tetap ibadah. Kuncine niku seneng. Nek apa-apa kuwi didasari dengan rasa senang, kabeh bakal enak, bakal kepenak. Bismillahirrahmanirrahim. Para sultaan budi utawi pokok dasare ibadah iku taklilut ta'ani nyetekake pakanan iki dari Imam Syafi'i. Taklilut ta'an rasul ta'abbud. Titik emangan itu bisa dadekake kunci dasar dari ibadah. Ojo kakean mangan. Pakolalan ngucap sapa Asy-Syafi'i Imam Asy-Syafi'i ma kalam tur atau sumpah ingsun billahi kelawan Allah. Billahi kelawan Allah Ta'ala halimahul Allah. La sadiqan ora jujur wala kaliban lan ora doro korku kelawan babar belas. Mama Syafi'i iki ora tau nyebut sumpah ngono kuwi ora tau. Awake dhewe ra sithik-sithik apa sumpah. Tenan ra kok lakoni kuwi. Kowe lakoni napa boten sumpah kula wani. Padahal rasane yo lakoni. Pandur mengwangan ana sira ila hormatihi maring mulyaake Asy-Syafi'i. Wa tauqirihi lan ya padha mulyane Asy-Syafi'i lillahi maring Allah mergo mulyake apa-apa disambut pauke lan Gusti Allah. Wa dalalati dari kalangan sebagai mengkono la hormatihi wa tauqirihi lillah ala ilmihi ing atase ngilmune Asy-Syafi'i bi jalalillahi kelawan sifat agung Gusti Allah subhanahu kelawan suci Allah. Rasulullah ditakoni sapa Asy-Syafi'i Imam Asy-Syafi'i an mas'alah saking permasalahan. Pasakata mulu kendel. Meneng kendel ora tak waca kendel ora. Ya tulisane kendel karo kendel ra meh apa-apa padha. Iso diwaca kendel, iso diwaca bokan, kendel, iso diwaca kentol ngono kuwi ya iso. Lah ya. Pasakata mulu meneng. Diwane kendel iki makna jeneng iki. Ano lawas ini yo kudu ngerti. Pasakata muli meneng sapa Asy-Syafi'i bagilan muli dujabake lahu maring Asy-Syafi'i. Ala tujibu ana ta ora? Ala kajibu ana ta ora jawab sira. Jenengan kok ditangkleti boten jawab enten napa? Kang kula muli dawuh sapa Asy-Syafi'i hatta akhira. Sehingga merohake sapa Asy-Syafi'i al-fadla ing keutamaane bisukuti ing dalem menenge ingsun au dijawabi utawa ing dalem jawabane ingsun pandur mongko angen-angen sira. Jadi mangsa Asy-Syafi'i ku nak ditangleti ora langsung dijawab, ora kaya wae dhewe tanglet ditakoni langsung lek dan dijawabi. Kadang ngono dijawab ngawur mbok bener mbok ora, penting lek cepetan jawab ben ngetarane nak apa pinter. Mergo kok dipikir sik diangen-angen sik iki bener apa ora, iki sesuai apa ora. Ora ngerti tak jawab. Tanbir fi muraqabati dalem reksane Asy-Syafi'i lil lisani maring lisan. Jogo lisane supaya ini ora gampang omong. Tandane wong pinter tenan dia ora iki gampang. Nek wong pinter tenan iku ora kakean omong. Omong sing penting. Ning biasane nek wong ora patek pinter kuwi omonge akeh nek sing penting omong.
Wah bener mbok ora penting ngomong dhisik. Urusan bener, urusan apik pikir penting wani ngomong dhisik. Lha ngono niku bahaya. Ma'an nahu dalam sartane lisan iku asad luwih banget. Iku asad agdo iku banget anggota apane? Kaselanton oleh nguasani alal fuqaha ing atase biro-biro wong ahli fikih. Wa aksohalan luwih duro-konine akdo anil ghabdi saking pelanggeri wal qadrilan nyerem utawa menyerang. Bahwa lisan ini berbahaya. Wong ngakusi ya mergo boleh lisan. Orangnya perkelahian kuwi mergo boleh lisan. Percaya konco, percaya paseduluran, ora liya ya mergo boleh lisan. Dewi Imam Syafi'i lisane awake dhewe karo pedang iku selandhep lisan. Selandhep lisane awake dhewe selandhep ilate awake dhewe. Lorone pedang ngoten niku goresane senjata tajam. Rong sasi sithik-sithike sesasi mungkin wis iso nganti. Ning lara keiris mergo omongan sing ora nyenengke mergo lisan sing ora apik. Kuwi kadang mati kapanpun akan selalu diingat. Maka jaga lisan dengan baik. Benar iso omong sing apik luwih apik apa benar iso omong sing apik alias meneng wae timbang kowe ngomong larangake wong, nyelahake wong, ndolakake wong, dadekake wong ora seneng. Wis kowe luwih apik tenan. Semono uga kowe nek ora iso resik-resik minimal lah bantu aja ngotori. Wis resik-resik ora gelem ya ora gelem ngepel rasul dhewe iki buat sampah sembah. Kuwi wong tolol yo model ngono kuwi. Wong kuwi ngoten niku resik-resik ora gelem kok senengane apa ngotori. Yo padha kowe ora iso omong sing apik luwih apik apa minimal ngoten niku lah. Kowe nek ora iso njogo kebersihan minimal aja ngotor. Wis resik-resik ora gelem yo aja buat sampah sembah dan terus ana nggon-nggone. Itu berarti termasuk laisal akil iki wong sing ora berakal. Jelas yo panggonan sampah iki berarti kok buat sembah dan tapi itu suatu hal yang sudah sering dilakukan sehingga dianggap kewajaran, dianggap lumrah wae buat sampah sembah dan buat sampah ning tempatnya apa iso yo iso asline ning megah aras arasan saentoke sak nemune anggere dibuat. Bismillahirrahmanirrahim wa bihi lan kelawan akda yastabilu dadi jelas apa anahu setuhune Asy-Syafi'i iku kana sapa ana sapa Asy-Syafi'i la yatakallamu rawang sapa Asy-Syafi'i wala yaskutu lan rawang sapa Asy-Syafi'i illa linailil fadli kejaba krana merkole keutamaan wa talabika bilang golek ganjaran. Menengi Imam Syafi'i, jawab Imam Asy-Syafi'i itu mergo golek anugerah ora sembarangan. Jawab berono pertanyaan langsung jawab, kadang sing takok urung rampung langsung dijawab. Yo ngawur ngono niku utawa jenengan sing wis sesuk ngono kuwi dadi wong penting nek ditakoni nek memang betul-betul ora ngerti jawab langsung teneh kula dhewe ngertos. Iki damel kula makin tak pados kiriye referensine niki jawabane napa ora nduran jawab ngawur kuwi padha karo bolu ora hukum mergo wis gengsi mergo wis isih. Misalkan aku kayak wayang ngaji pas bahas bab iki angkat jawab sebab dan isih aku sedang ustaz kiai kok ora iso jawab ngawur ngoten niku. Mboten pareng banyak kejadian saya sing ngoten niku. Misalkan ngono kuwi hebat gak talak nalikane ngaji aku ora mantap kok iki piye iki jawab akhire dijawab sembarangan ora menurut sapa menurut awake
Jadi awakmu iki sapa? Mustahil yo ora wong terkenal yo ora tau desamu dhewe kadang yo ora kenal kok menurut kula ngeten iki yo keliru ngoten niku keren niku yo pendapate Imam Asy-Syafi'i niki pendapate Imam Rafi'i niki pendapate Asy-Syafi'i niki oh ngono kuwi keren ngono niku keren menurut dhewe lha iki sapa pinter yo urung alim yo urung saleh yo urung ahli ibadah yo urung omonganmu dibuku ya dulu kok menurut saya situ-situ ya menurut saya ya kudu menuruti para ulama wong tetelane awake dhewe para ulama aja menuruti awake dhewe wallahu a'lam bissawab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.